Medu-medu kok kira-kira rombongan buta ayah siapa ditampak apa orang ya? Orang agar rombongan penjenengan anu pun ngakoni kados niku kaya-kaya nek berikut tergelem ngaku gelem ngaku rombongan penjenengan sebab ular nate mirem sing ditingali nang para winasis niku dudu burine itu klambikan muncul aku sing tahun-tahun kepong terek ning wong niku sing ditingali niku laku jilatra mengarpe karo pungkasane muna menawi penjenengan ajeng tindak mereka mung tetang letujuane ajeng napa aku garap mengana tunduannya orang dia yang kepengen ngeluluh kalau Kiai Semar temenan Sorowito kemudian kira-kira ambil anak buta kok kepengen toba temenan garap ngebudak maling kakang Erika kira-kira ke priwe paringan padang dalam
hudungku medang kaya kedeping kenyong kang tinali kromo. Sajroning tenang kekayon Arga Turusina dereng ana ingkang kacrita awit. Menika madya ringgit purwa madya setengah ringgit bayangan purwa kawitaning pengajian. Nawa sandrane gegurungan nara kaya dedalangan. Anangin mungguing dedalangan pengajian. Sabun saking Arga ana gambaring kembang pangsa warna kang wis padha mangerti sedaya. Tegese para manungsa kepengin gadane wangi aja seneng sikang mring rekasane wong liya. Ayo kowe. Nanging kudu mangerteni mring sembahe manungsa nyang ngarsane kang kuwasa. Ya iku nglakoni rukune agama kang cacahe ana limang perkara. Loro. Mula ana sakandhape kembang pangsa warna ana gambare kayu kastuba urip kembang godhonge papat. Pange sama keliwat sandrane. Sing ngematangke mesti guyu sebab keliwat lan kewalik-walik godhong lan pange. Sing ora paham yo padha meneng-meneng padha bingung baris ngarep-arep jambire baline. Godhonge sama pange papat iku gambarake sipate menungso. Sipat nepsune menungso sase ora papat. Mula kudu bisa mepet mring golongan kang sanga. Lamun bisa mepet mring golongan kang sanga ya bakal pikantuk uripe mulya. Tegese ora nggugoni mring nafsu kang angkara murka mulat-mulat sajroning diri pribadine menungsa. Satengahe ana gambare kewan kang maneka warna. Ada gambare ula naga dan lan gajah. Iku gambarake sifat adigana digulan adiguna. Adigang sipating gajah idan. Adigung sipating gajah kang agung. Adiguna sipating ula kang lan kemandene. Saman dimandine menungso ana pengapesane mulo sing padha eling mring ngarsane Gusti kang kuwasa kang akarya jagat raya saindenging bawana. Ana gambare merak menungso bisa sing marakake merak atine. Aja gawe sering mring liyane. Aja kaya kethek senengane mbedhatek senengane rebutan panganan malah padha temah pasulayan. Orang ngerti mring seduluran akhire padha memungsuhan. Aja liru lakune kethek sing ora duweni sifat kemuliaan. Ana gambare macan kelawan kebo iku laku mulya lan laku hina. Senajan ala makro manggon ana ing sisi tengenira. Jalaran kebo najan bodho leale ning lakune utama beda karo macan najan kuat manggone sisi kiwa jalaran. Lakune ora utama ning laku hina. Durjana kula najan kuat manggone ana ing sisi kiwa. Menungso men padha ngudhuwi maring gedhong sing kosong jinaga buta lara sing kara bala-bala mata. Lamun agama nyandrani iku jenenge malaikat mungkar lan malaikat nakir. Kang njejo tinakon maring para menungso senajan sing ditakoni padha meneng sedaya. Sebab lagi gatekno sarwana apa wis ngantuk tekan impenira. Orang ganti apa sih penting aja podo batin di sini dalange rampung pengajiane mengiki. Orang apa karo jiku kowe langsung dinalike punang kekayon ana gambare geni kang mulet-mulet gambar belis meleh-meleh. Iku lamun sipate manungsa kang nalisir saka agama, nalisir saka walering negara. Mulet-mulet
koyot dahono mungkuli antarikso iku kabeh dadosaken timbuli loro-loro. Bapaknya orang bojo mani. Wah, yang bojo. Angger.
nganti bali bikin ibune tek dongak nang moga-moga ini papat bapak amin oh amin pakai malah amin putus meng negara Ngamarta nemoni para pamomong-pamomonge ingin padha sowan mrene sebab kono wigati nek wis pantet menyoro ngene iki langsung bae mlebune teterang pantet menyoro jabur padha dolaran tok nyekli HP gedang gigo kandang nek iki temune sing mandat kompak rumo menang karo ora kompak ora rumo menang aku tak memujinya narsane Gusti manteng sajroning ati tak ndangkat kene muga-muga garane dhewek Ngamarta ndandang padha tepo jaran wonten apa sih mak jeneng diature kon rawuh kene kerjane darane ya lamun agi mboten sibuk anggerane hari ngagi agi-agi alah omongane wong benah pikam upaya meneng ngecak ora sulukan dengan mendapat timpat yang sulung patung menyuwa wis kudune main-main di sulung ke mau langsung kona mikir keliwat ngantuk ya kene di jelengakan bong samene gulune garing kok barang untuk sulung nanaman-naman garam wis main kena sulukan bogara garam malah metune keduren tukang tinding orang mematen nasi tujuhnya orang patah di jumat nanang kok ngap ya kurang gerti pada ngerti gendik batin kayak sulukan model lah apa iya modelnya gareng itu gak usah dibahas gue akhir sih orang ngerti malah jadi ngerti apa iya tentu dong nabi senggak akhirnya kan tonton di kono lah susu-susu enak kalau ditonton tidak deh bendaramu udah aturi kontraku neng karang kadempel kene ono berkorongi ganti imulan surai ditole lekati kagato pun di kapan wong gelem trimo wahyune kemulyan wahyune kaberkahan ora dunya iku bakal mulya ora kurung dunya tok nemi besuk tekan akhirat Semar manteng ing pangesti boten dangu jujuk para Pandhawa sowan wonten ing karang kadempel kalian kinurah bawer
dia mati jarane segala ngene kabeh nyembrani miki yo bisa ngoni pitik loro kepingkung kabeh gawa kena anu jene ari ngamarna dibandeni pitik ini go sarana ini yang digawani pitik go anake kae cemane apa kena go sana dijimit jimat kesugihan apa yang maya bisa aja pernah-pernah kowe daramu ki wis rabu kene arep paling aturake wangsi teng Jawa to kakang sembar gidara kula punten dewa ngaturi rawuh kasugatan wonten ing karang kadhem menikir iyo ora kurang boyo pangopo kakang sembar mboten asane ngaturaken sumber dumateng pangabekti konjuk sanang dhateng apa itu dhek Gusti kula punten dewa lan Gusti kula werkudur ugi Gusti kula janaka wonten ing karang kadhem mriki iyo dan kompo lalu ujo bujiku kebat tanpa nono kakang Semar kula tampi kula pung di wonten ing bun-bunan kuncung kulan dadosaken jimat kali lujengan ngaturaken lenggah ingkang sekeco den dorong kula sedaya iyo kakang semaloran kurang ibu yuk pangopo iyo kakang semak iyo kakang semak iya kakang semak kok jaman dulu ekor terpujuk dudut bayo orang usah pernah-pernah kue supaya pening terbunya tak renang siting jawatan niki kakang sedikit deh kamu lo sak lebeteng dahulu meniko hanya nyuwun dateng arsane Gusti Kang Maha Agung sinareng sak badane kula nglampahi hanem mbah kang arsane Gusti badane jam 3 cara kiyaine niku nglampahi tahajud kula sampun tapi sekliyep sajroning sumperna kula niku wonten mangsiting Jawata ngamarta kepengin mulya mukti kudune oli wahyu kaberkah berkan kanggo gayu katentreman iku apa wae kakang Semar. Lah iki sing kang badhe kula aturaken kanggo katentremaning praja wonten ing negara Ngamarta den. Lah yo ndang-ndang aja kesuwen dak aturake wae kakang Semar. Nggih. Badhe kula aturaken setunggal kepengin gayu mulya dunya tuwin akarate setunggal kudu ngresiki atine ngresiki atine saka kotoran-kotoran lan rereget-rereget sing dilaeni teng pribadine contone kados dene iri lan dengki mring sugih tangga teparone ora kena umuk lan sombong ujug maring kekuatane sebab menungsane ku cakraman gilingan esuk sore ana sing gawe mulya inono sing resakno menungsane ku mboten kenging atine dikotori nek kepengin uripe mukti sebab menungsa wis digaris kabeh yang ngarsane Gusti kadate ku den iyo kakang Semar banjur kepiye sak lanjute kakang Semar bareng sampun ngresiki atine sekare reget lan kotoran ulek bok nongkol bening ku perjenengan kudu ngiseni atine nek pun diseni kudu diseni mah terus kemana bapor apa di sini waktu di sini segar udu di sini jenak udu di sini waktu iku panganan yang rogo naik panganan rogo yo naik panganan rogo naik kesel ngaso naik ngantuk kopi aku orang itu ngaji masak masuk ngantuk kopi bisa nang kopi nek bisa nek nek kencot, padahal nek kelak,
Indo bayar niku. Ya nek ngatu ya kena turu pancen niku aturan. Niku panganane roku. Sing dimaksud niku dudu kaya niku, Den. Lah bandu panganan sing dikarepake utek ting jiwane kowe. Lah niku panganane jiwa. Nek panganane jiwa mengke dilebetake teng atine, Den. Mau pun dibersih, dikosongi, kantung diseni, kanti roson rimo, syukur, sabar, tewekal, kabeh kabeh niku kersane sing moho kuwoso. Lamun atine wis dibersih, mau banjur diseni mau, mongko nek pun kaya niku bakal wonten teja punso. Sajroning wardaya den niku pun mertandani panjenengan bakal nampi wahyune sing kuasa mulo kudu wonten sangune nek pun wonten sangune kang nggih sorak nyanarsane gustine sampun dipunten dikake para sesepuh para ulama para kiai ning lamun uripe ning donya akeh sangune sukapan pedhot nyawane sekoragane ora bakalan kesasar lan sukmane bakale den gajah ngarsane gustine swarga den panggonane sumpesane mulo sampunipun kawula ngaturaken pangsiting Jawata menika den putra sadayaku asesanti sabadare niki arani ketika sajroning ati kula saged ningali jari ini yang tenotra-notra niku bagiannya penjenengan doro-perdu-doro monggo, niku bakal tenotra-notra mungkin terakhir Kaki Semar, aku sing sowan merono Kaki Semar, jarene Kaki Semar aki nyabda. Arepan pinaring wahyune kemuliaan wahyune keberkahan karo Pandhawa. Aku kepengin melu nek ora dipelu kake karang kajempel tak gawe karang. Mundur war madang kaya ngomong mundur madang kaya ngor mundurnya mundur mundur gaya ngomong teman teman ini dia noko melu mundur ya kok bagiannya melu jarak lain kok pada gendut iyo seoraku melu dari kabai ya
orang nang bokap apa? Hei, sekarang disangkan pangi apa ini ngedrop bro? Gula ini butuh kabur kaminan orang duwe jeneng orang duwe panggonan orang duwe jeneng orang duwe panggonan bene pengikian cerita-cerita buta orang duwe jeneng orang duwe panggonan main beja kalau liane bapak urung mikiri lakone urung mikiri jenenge yang penting gorame-rame ini gambaran yang mantep dun antara murkane yang jenengane ngiri kalau tak gane alkobra abis meringi niat malah didegeno warna-warna berhubungan gitu rotine bro pasku ada rotine bro aduh main jadi kulit kaki semar gayuh kemuliaan gayuh panguripan di kepenak ada menekim ikur kosong mudahnya aku kurgarong nyolong maling apa bentuk lapor di ganti semar aduh ayam aduh ayam aduh ayam yang kenanda aduh ayam orang pernah malah duit cik bener kaku ayam oh bareng terpikir-pikir keburu mau omongnya kaki semar jari lagi ngundal piwulang sebab ono wakyu ning kanten terban wakyu ning kemulan wakyu ning keberkahan anjur aku sowan arep melu jadi muridnya kaki semar lagi Semar yang pancen tiramu temenan jago-jago ni karang kajempel kene ayo pakai yang cantum
Bro.